mriki sajak gawe kagete sampeyan. Dene wong Demang kok mara nanggone rondo. Mboten napa-napa Ki Demang. Nggih, saderengipun ngaturaken kasugengan rawuhipun Ki Demang. Pangestune Nyi Ageng Taro. Nggih. Slamet laku kula saking saka Tawangharjo nganti tekan Paduan Taro. Niki bareng kalih dukuh panjenengan. Kalih bayane panjenengan. Nggih, leresan. Yo kula pancen aku sederekake iki Demang. Tekono iki. Omahku kene. Iso pancen kowe anggone ngayahi kewajiban kuwi pancen wis bener kaya ngono kuwi. Ya. Kok meneng bae kok ya? Ngaturi kasugenggan rawuhipun Ki Demang wonten ing Desa Taro. Pengestumu slamet. Sapa Nyi? Niki anak kula Joko Taro. Oh, sing kawentar Joko Taro ki anakmu iki to? Inggih. Ayo. Bagus. Sing siji kae. Menika sembah kula. Oh, dadi wis duwe gawe mantu to iki. Sampun Ki Demang. Nah, gene kok ora kandha-kandha to bayane. Kok nganti aku ora ngerti iki. Pancen mboten mawi ulem ning kono. Iso Singapura ya. Ya wis ora apa-apa. Sing bagus anakku Joko Taro wis duwe bojo ya Sinawang Wulan. Malah kepeneran. Menika Ki Demang Nawang Wulan sampun bobot sampun lebih. Weh, gene pinter temen kowe Taro. Weh, krungu dadi manten kowe iki kok ngerti-ngerti wis ana aja-aja dicicil. Nggih, mboten ngaten menika nampi nugrahane Gusti dados kula menika enggal-enggal mangkenipun gadah momongan ngaten Ki Demang. Oh ya, Ki ngono, Nyi Ageng. Inggih Ki Demang. Dadi tekaku karo bareng bayane lan iki Kula boten kae ya bebauku kae sing kaya citraksi. Wis rasa kondo. Ndak? Tumetane cakap Nek meneng malah bagus. Kaya ngono. Heeh Kang. Ngene. Ki Demang. Dadi nggonku teko kene ku jalaran keplayu rikala semono bareng karo bayane. Mergo Tawangharjo kuwi rikala semono rak ana rerusuh, ana brandal, ketu nayap wong awan-awan. Kuwi gawe rusuh ana ing wewengkon Tawangharjo. Banjur aku keplayu. Lah, sakjroning keplayu kuwi aku pinanggih karo Syekh kang saka Mancanegara kang medharke agama Rasul. Jur aku kudu ngayom utawa mapan ana ing Padukuhan Taro. Mula aku ya mengestokke dawe Syekh Maulana, aku banjur jumujuk ana omahmu iki. Leresan. Bobine ing sakmangke wonten ing dusun Taruk menika badhe wonten ingkang badhe nerasaken sejarah wonten ing dusun Taruk menika sami kaliyan ingkang panjenengan ngendikaaken menika Ki Demang. Bener, kaya ngendikane Syekh Maulana. Inggih. Menawa ing Taruk kene iki sak mengkone kuwi bakal ana kang dadi pengayom ngayomi wong sak tanah Jawa. Nah, aku tak takon, apa ning Taruk kene ana sing rada demen
laku tapa blata apa? Itu menika pamundane besok iki Bang. Mbok pinten sih wonten. Merga ngono, Nyager. Ngendikane Syekh Maulana kuwi menawa Joko Tarub iki sasat bisa nggayuh rembulan. Tegese sak mengkone ing Tarub kene bakal nerusake sejarah ing tanah Jawa. Injih. Mbok pinten kleresan ing sak mangke putra ingkang dipun kandhet Nawang Wulan menika sak mangke saged nerasaken sejarah wonten ing Dusun Tarub menika. Iya. Piye bayane? sampai kalian menikah Joko Tarub keangkat minangka tiyang ingkang saged Ya mbok menawa gayut karo perkara kuwi ning aku dhewe ora iso nemtokake apa Joko Tarub apa liyane ning Kang Bagus kala semono pangimpenku kuwi jumujuk ana ing Kang Joko Tarub. Tarub. Kenapa? Nyai Tarub. Kados pi jabang bayi menika sampun badhe semar padhange punya. Aduh. Menawa wis Saya saya yakin mbok kados ngaturi ini biyo. para Tinggone wong sing bisa Nyai, lo pangarenaken yo. ayo bukan karo boleh kanca. sing kuat. Kuat. Dewangi Kedungo, muga-muga mantumu nggone nglairake punang jabang bayi. Kuwi bisa rancang. Iki malah wis diganti. Sampun lae biyung menika Mijil Putri. Aduh kebeneran no. Injih. Ayo kaya ibune. Injih. Iki mah menika Mijil Putri. Ya ora apa-apa putra ki kakung ya becik, putri ya becik. Sak mengkone kur gumantung anggone kula wentak. Iya no. Ndak tompo Joko Tarub dene kowe sak kloron bisa minangkani apa kang dadi dadangan iki timbok. Lan muga-muga ing besuke iki Putri iki besok bakal nerusake sejarah ana ing Dusun Tarub. Lan bakal tak wae tetenger Nawang Seh. Cekap semanten para pamriksa, pagelaran ketoprak wonten ing talu menika. Para kanca seniman seniwati saking Sanggar Panji Sumilir ngaturaken sugeng pepisahan. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun patur.